Mas lepet nih. Loh, ngeten iki Mas, gane lebete, guys. Yo wis. Oh, ini yang dibuat tidur, Mbak ya? Nggih niki sing kula damel tidur kali damel kedudukane ya. Nggih insyaallah nek cara nggih Pak Prabowo nek mimpin kados ngoten insyaallah bencana niku cepat selesai, Mas. Sebab kula nek ningali Pak Prabowo nggene TV ucapane kaya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu, salam budaya. Jadi hari ini kita berada di Kabupaten Sidoarjo. Tepatnya berada di Dusun Ganting, ikut Desa Kenongo, Kecamatan Tulangan, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur. Dan hari ini kita akan menuju ke lokasi yang dimana di situ ada pohon raksasa, teman-teman. Dan ternyata pohon itu dihuni oleh warga lokal yaitu Mbah Jalal untuk meditasi, untuk menyendiri mendapatkan Tuhan Yang Maha Esa. Kalau zaman dulu itu namanya orang bertapa, teman-teman ya. Dan beliau ternyata membuat rumah di pohon itu. Dan uniknya rumah itu tidak dari kayu yang dibuat atau dipalu, enggak teman-teman. Tetapi dari akarnya disusun sedemikian rupa menjadi kamar, menjadi rumah, teman-teman. Dan nanti kita akan ke sana. Bagaimana sih cara pembuatannya, bagaimana sih beliau selama 20 tahun ini membangun rumah dari akar pohon raksasa yaitu pohon beringin. Dari mana saksikan terus untuk explore kita kali ini. Ya, saat ini di siang hari ini ya teman-teman bisa kita lihat ya, cuaca yang cukup sejuk teman-teman. Kita ke sebuah tempat yang dimana lokasinya ini salah satu tempat punden desa, tetapi ada hal unik teman-teman, tidak seperti punden desa yang ada di lainnya, tapi di sini itu ada pohon besar, kemudian pohon itu dijadikan rumah sama Mbah Jalal ya. Beliau menyusun rumah itu, membuat rumah itu bukan dengan kayu yang digraji, yang dipalu menggunakan paku teman-teman, tidak, tetapi dianyam, disusun dari akar-akar pohon beringin yang banyak sekali, kemudian membentuklah seperti rumah. Nah, di sini itu banyak sekali warga-warga yang berdatangan ke sini, teman-teman. Berdatangan warga yang pengen tahu kondisi rumah Mbah Jalal seperti ini, teman-teman. Oke, dan seperti inilah rumahnya. Tetap ikuti perjalanan kami untuk ekspor kita kali ini di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur. Asmone jenengan sinten? Asma kula Pak Jalal, tiang-tiang nggih Mas Tani Cak Jalal, Mbah Jalal terserah pun kula. Ya, Mbah, di sini itu sudah berapa tahun jenengan? Kula mulai wonten gane mriki tahun 2004, Mas. 2004 berarti sudah 20 tahun. Insya Allah samonten. Nah, ten mriki niku di sini jenengan tidurnya itu di mana, Mbah? Tidur kula nggene mriku Mas, nggene wingking kula niki di dalam pohon. Nggih. Nah, Mbah, ini kan ada semacam makam. Nggih. Itu makamnya siapa, Mbah? Makam niku makamipun sing napa nggih babat nggene mriki naminipun Mbah Kluntung. Mbah Kluntung yang babat alas desa. Nggih. Nah, Mbah, di belakangnya jenengan, di belakangnya sampean, ini ada pohon yang sangat besar sekali. Nah, kira-kira pohon ini usianya berapa? Sudah berapa puluh tahun? Insya Allah, nggih, sekawan doso tahunan lah, kasih enggal kok. Jadi sudah 40 tahun ya pohon ini. Nah,
Mbah Jalal ini buat rumah di dalam pohon ini selama berapa tahun? Ngawali kula insya Allah 2015-an iya mungkin 2015 lah kula ndamel. Sudah 20 tahunan. Nggih. Saya masuk ke sini, ngawali masuk ke sini 2004. Nah, terus saya buat rumah pohon ini 2015-an lah. Berarti tidur dan istilahnya menyendiri, bermeditasi di sini. Nggih, kayak ngoten. Ya. Istilahnya itu kalau zaman dulu itu orang bertapa gitu ya, Mbak. Kalau sekarang kan meditasi mendekatkan diri. Lah. Ya, meditasi mendekatkan sama yang kuasa gitu ya, Mbak. Nah, kalau dulu orang dulu kan bertapa gitu, Mbak ya. Kalau dulu. Bisa lihat, Mbak, bisa diantar. Monggo. Monggo. Nah, niki kula ndamel. Wis kula dadosaken kaya ngeten niki damel istirahat kula cek mboten udanan ngoten mawon. Lho ngeten iki Mas nggene lebete nggih. Kita masuk ke rumah. Yo wis. Oh, ini yang dibuat tidur, Mbak ya? Nggih niki sing kula damel tidur kali damel tempat sholat. Oh, seperti ini dalamnya. Mbak, selama tidur di sini, Nggih. apakah tidak pernah ketemu makhluk-makhluk seperti gaib itu? Waduh. Nggih mboten nate ketinggal ngoten-ngoten itu Mas. Kula anggap kados griya kula ki ambek mbon. Ini terus marah-marah enten penculik-penculik ngeten. Mboten enten kaya ngoten-ngoten niku. Mboten enten. Gak ada ularnya, Mbak Jalal? Mboten wonten. Alhamdulillahirabbil alamin mboten enten. Terus tidak pernah punya rasa takut atau Mboten enten rasa kaya ngoten niku. Sedaya makhluk niku sami mawon kan. Mek mboten diganggu nggih mboten ganggu, mboten mawon. jadi ini dikelilingi akar ya? Nggih dikelilingi akar. Kula awalnya nggih kula enten perencanaan, sampun enten perencanaan. Saderenge niki dados ngeten iki kula enten gane wingking mriku Mas. Nggih. Kali ngopeni mendo kula. Ah mantun ngonten niki pun dados gane wingking kula bongkar kula nyaeni sing mriki. Pun cara ngoten akarim-pun tumata kados ngeten kula sukani ngeten iki pun. Akhirnya sampai saat niki niku. Mungkin nggih mlebet gane mriki tasih gangsal tahunan kula enten gane mriki. Tapi sudah dirancang ngoten. Sampun ngajenge pun kula rancang pun enten perencanaan. Pun enten pancene perencanaan. Lah kados ngeten-ngeten iki kan rumiyin kula nggih kula anu napa? Akar niki kan kula cancangi sedaya lah kados ngeten-ngeten iki lho. Niki bekas akar cancangan niki Mas. Bekas kula anu rumiyin lho kados ngeten iki kan kula kados gane ngajeng wau lho niki. Mbah, terus hidup di sini nih masuknya kira-kira tahun berapa? Kula mlebet gane mriki niku 2004. 2004. Nggih, Berarti sudah 20 tahun nggih sampai sakniki. bermeditasi, sholat dan lain sebagainya, tidur di sini, Mbak. Nggih, nggih. Menyendiri gitu ya, Mbak ya, istilahnya itu ya. Nggih, nggih. Ya napa nggih kula niku gesang niku kula kepingin madosi gesang sing napa nek angsal anune Gusti Allah ngoten. Kula belajar diridani Gusti Allah gesang kula niku yo napa? Belajar kula ngoten. Awale niku ngoten. Ati oh tiang niku nek anu kaya ngene rek. Oh urip iku gak oleh ngene ambek kanca. Nek wong kancane gak umpamane gak duwe awak dhewe sing duwe ya kudu kek ana. Ngoten kula niku. Selama di sini apa jenengan ada pencerahan batin seperti itu? Nggih, alhamdulillah. Enten kaya ngoten niku, babakan kaya ngeten. Makhluk Gusti Allah niku kan kata gaib nggih enten, nyata nggih enten kan ngoten. Adi gambaran-gambaran sing kaya ngoten niku enten. Pengalaman spiritual apa yang pernah jenengan alami? Nggih nyuwun sewu Mas, nggih kula niki kan sing ngalami kula ki ambek katon jenengan kan mboten
tumut ngalami. Mungkin kula cerita sing kaya ngoten-ngoten niku kula wedi, Mas. Wedine napa? Tiyang niku kan enten sing percaya, enten sing boten. Lah kaya ngoten niku nek wicantenan kaya ngoten niku boten ten kaya ngeten iki. Boten wantun kula. Tapi paling tidak ada Pak ya pernah mengalami kejadian spiritual seperti itu ya? Nggih enten. Sajatine nggih kata wong babakan gaib niku mesti anane. Sinten sing boten percaya kali gaib ya. Wong Gusti Allah niku Maha Gaib, zat sing gaib. Nah nek boten percaya kali kegaiban, gaib kan boten percaya kali Gusti Allah. Ngoten ya. Apakah panjenengan nate ten mriki terus enten pusaka? Nggih wonten Mas, kula niku damel napa ngoten-ngoten pun badhe jamane. Mas sakniki jaman napa? Zaman elektronik kok sakniki pun enten HP, enten anu pun modern damel ngoten niku. Tapi pernah nggak panjenengan diberi sosok gaib, misalkan pusaka disuruh ngambil atau apa? Nggih, nate cuma nggih mboten kula anu, mboten kula pendet. Nggih kula mek Mas Tani mek ngeten tok. Damel napa ngoten. Ngoten niku mboten damel kehidupan. Ngoten niku. Namung kula nggih niku wau ilmune Gusti Allah sing kula damel. Damel napa ngoten, Mas. Mboten cocok. Nggih nyambut damel sing saestu-estune nyambut damel kaya jenengan ngene iki kan usaha. Yeah. Amr yang sale rezeki yok napa? Lho, ngeten iki kan usaha jenengan. Mboten kok bondo tangan telur si wong Jawa. Bondo tangan niku males nyambut damel lah. Apakah pernah ada tamu atau orang tertentu yang misalkan minta kesembuhan, minta kaya, ada? Nggih, enten mawon minta kesembuhan nggih enten, minta koyok ngoten niku, nyuwun koyok ngoten niku nggih enten. Cuma nggih kula dasari mpun sampai sing koyok ngoten wis nyambut damel sing temen Gusti Allah mungkin kan maringi. Nah, tiyang niku kedah sabar. Riyadhane niku kesabaran. Lah dusun kula niki kan namine dusun Kenongo. Lah kebeneran mbah-mbah kula rumiyin mendet dugi bahasa dugi kilenan Arab maksudnya niku qanaah. Lah qanaah niki bahasane niku dinampaaken nggih di napa nek ngarani basa Jawa niku qanaah niku sabar. Kenongo qanaah niku tembung bahasa Jawa niku napa nggih nek ngarani napa pantun napa qanaah niku sami kali kesabaran. Kesabaran. Nggih. Lah dinamiaken Kenongo niku nggih enten anune niku wau. Napa nggih nek Allah kula kadang ngeling kadang nggih supe. Bahasa qanaah niku paribasan lah. Nggih. Cara anune niku. Qanaah sabar. Langke nek tiyang pun medal kesabarane kan dados niku ambune wangi kados kembang kenongo. Maksude mbah niku kaya ngoten. Damel dusun. Barangkali ada pesan dari pengalaman spiritual yang untuk disampaikan kepada orang banyak, Mbak. Barangkali ada panjenengan mengalami kejadian spiritual yang biasanya kan kalau orang-orang baik itu kan mendapat pesan spiritual untuk disebarkan kebaikan ke masyarakat luas seperti itu, barangkali ada seperti itu, Mbak. Nggih niku wau pesen kula kali kanca-kanca sedaya, empun sampai wedi-wedi, empun sampai napa nggih nek nyambut damel niku nggih sing leres nyambut gawe sak benere nyambut damel empun sing mbata sing angen-angen sing koyok-koyok ngoten niku. Nggih koyok ngoten niku pesen kula nggih. Mendetale bahasae Kanjeng Sunan Ampel, madhep mantep manembah marang Gusti lan makarya. Nah, molimo niki sing dilampahi kali molimo sing boten dilampahi niku pun dengan kan pun semerap. Molimo sing dilampahi mawon sing didamel. Madhep mantep manembah marang Gusti lan makarya. Ngoten mawon. Nah, untuk pesan untuk tahun-tahun ke depan ini seperti apa, Mbak, kira-kira?
pesan moral yang perlu disampaikan untuk bangsa Indonesia ini. Soalnya ya kadang-kadang kan bangsa ini supaya selamat seperti itulah untuk bangsa Indonesia. Harapannya, doanya seperti itu. Harapan kula nggih sedaya niku tiyang pun semerap Mas, bangsane dhewe kaya ngeten niku yok napa sih amri apike bangsaku aja sing kaya ngono lah tumindak bangsane cek teman-teman dadi negara sing apik sing napa dicita-citaken para leluhure sing pendiri-pendiri bangsa niku adil makmur sejahtera nurut gambaran Pancasila sila ke-1 sampai ke gangsal niku cek endang tercapai kaya ngoten. Kira-kira ada apa bangsa Indonesia ini? Barangkali ada gunung meledos atau apa? Oh niku kejadian alam niku nggih enten napa nggih nek ngarani niku tindak tanduke tiang-tiambok Mas. Kan tentu kan kata banjir dan itu kan tanda-tanda alam gitu. Niku damel hikmah tiang gesang supaya gak kejadian kaya ngoten niku yok napa. Iya, kaya napa? Oh, mbok menawa kurang tumata, kurang uripe wong, kurang tumata dadi Gusti Allah nyukani kaya ngoten niku ditarik kesimpulan hikmahe. Mumpun napa kadang wong niku kan nelongso kaya ngoten kadung emosine muncak. Apakah untuk tahun-tahun ini ada lagi misalkan gunung meletus atau banjir begitu Mbak? Nggih, kira kula nek mendalam kaya ngoten niku mboten wantun Mas. Niku kehendake Gusti Allah. Ah, tiyang niku nek ndisiki kersane Gusti Allah niku mboten napa mboten angsal lah. Nggih namine ujian niku suatu saat nggih enten mawon. Kados tiyang sekolah lak ben taun enten ujian. Nah, dadi nek saged nglampahi ujiane kan meningkat kedudukane ya. Nggih insyaallah nek cara nggih Pak Prabowo nek mimpin kados ngoten insyaallah bencana niku cepat selesai Mas. Sebab kula nek ningali Pak Prabowo nggene TV ucapane kaya ngoten. Mosok kabeh anu nang Pak Prabowo kaya ngeten. Nek kula mboten Mas, nek Pak Prabowo niku kula mulai awal Pak Prabowo nyalokaken kula pun anu Pak Prabowo tadi sampai ping 3 niku kula nyoblos Pak Prabowo nggih. Ternyata nggih alhamdulillah ketiga niku Pak Prabowo dados. Ancene kula nek ningali Pak Prabowo niku nggih tiyange niku nggih wis napa nggih. Kali bangsa Indonesia niku anune napa nek anu nggih mendarah daging lah pun kados ngoten. Kersane kula dilokno wong ngeten-ngeten ancene kula nek kula ningali gene pidato ceramah-ceramah kan kula ikuti terus Pak Prabowo niku. Adi tiyang niku cara ceramah niku mboten blenger anune napa niku tiyang saged kan Pak Prabowo ngoten. Kira-kira Pak Prabowo ini kalau mencalonkan lagi jadi apa tidak? Kira-kira menurut perilakunya beliau. Nek menurut perilaku insyaallah dados Mas kari nunggu waktune sampai napa mboten wong Pak Prabowo umure pun sak monten. Nggih ya, ati nggih gantosan lah nek Mas anu monggo ngoten enten generasine penerus seperti Pak Prabowo kula ndongaaken ngoten tok mawon. Nek Pak Prabowo nggih nek kepengin nyalokaken napa nggih waktune nyukupi napa nggih cekap Pak Prabowo nek sakniki umure pun sak monten. Iya. Saged keliling-keliling, Mbah. Monggo. Saken napa? Nggih. Samping-samping ngoten niku, Mbah. Nggih. Monggo. Sae. Pak Soekarno niku Mas. Pak Karno. Mbah, saking mriki, Mbah. Nggih, monggo. Ayo delok kene yo. Lah niki kula anu Mas. Lah awale kan wau ndugi ngajeng kula terusaken mriki. Apa yang menjadi keinginan untuk membuat rumah di sini itu awalnya bagaimana? Ya itu tadi Mas, saya kan menjauh dari keramaian Mas. Sejak kecil itu sudah anu gitu Mas. Tadi sama keramaian itu bising-bising saya nggak pakai
senang lah. Jenengan nggak ada griya nggih, ngapunten niku. Nggak ada griya, nggak ada keluarga. Tadi napa nggih juga kula niku kali Mas. Jaler estri tapi pun nyambut damel sakniki. Alhamdulillahirabbil alamin sampun nyambut damel. Istrinya sampean gimana, Mbah? Ketika tinggal di sini istilahnya itu mengabdikan ke Mbah Klundung lah, istilahnya seperti itu. Ya nggak ada masalah Mas. Saya masuk ke sini orang tua saya masih lengkap Mas. Bapak ibu masih ada, suami ya ada, tapi nggak dipersoalkan masalah itu sama keluarga, nggak ada masalah. Sebab nopo nggih, rakyat kula rumiyin nggih nyambut damel. Kula mlebet ngene mriki, nggih kula nyambut damel ngene pabrik gendis tulangan mriku. Adi budal mantuk niku ndugi mriki. Cuma nek pancine bayaran mantuk nyukakaken yo napa kebutuhane sing diperlokaken ngoten mawon. Terus mriku niku enten napa, Dik? Lah niku napa makome mbae sing ajeng niku. Oh, Mbah ningali sing dukur, Mbah. Rumiyin sampean cek men. Monggo. Monggo. Sinten dukur niku lho, Mbah. Nggih. rencana ada plan lagi napa? Ruangan-ruangan ngoten. Jenengan desain malih. Niki rencana kula niki mangke kula tutup damel ngopen ini ku manuk butut niku Mas kula seket ngeten. Apakah nanti ditingkat, Mbah? Monggo jenengan ningali yang atas, Mbah. Nek napa mboten nek ningkate mboten Mas, cek sak karepe ki ambek wit-wite niku oyote nggih kula Saged jajalaken. masuki, Mbah, atas, Mbah. Kula naik nggih, ngene mriki saged ndugi mriki. Apale Udah. Mau makan di sini. Mbah, monggo ten makam nggih. nggih, monggo. Nggih, monggo. Amit Pak nggih. Niki makome mbae Mas. Mbah Klundung nggih. Nggih, niki makome Mbah Klundung. Niki makome mbae. Niki Mbah Klundung, niki Mbah Putri, niki Mbah Gandrung Mas. Iki sinten mawon, Mbah? Kok wonten tiga sing Mbah Klundung pundi terus itu niki sinten? Niki Mbah Klundung, niki Mbah Putri, niki Mbah Gandrung. Mbah Gandrung niku insyaallah kados kula tiyang sing ngrawat rumiyin. Sak sampune Mbah Klundung mboten nenten, insyaallah Mbah Gandrunge sing nglawat. Niki Mbah Putri anu niki Mbah Klundung garwane Mbah. Insyaallah ngoten. Bapak alas desa niki. Nggih, Yang dinamakan Mbah Klundung itu yang mana? sing niki Mas, niki Mbah Klundung, niki Mbah Putri, niki Mbah Gandrung sing niki. Ini Mbah Klundung ini hidup di masa kerajaan atau bagaimana, Pak? Di masa kerajaan Mas, tahun insyaallah nggih kula mboten semerap, tahun mboten semerap Mas. Sebabnya napa kula kelahiran kula niki 1970 lah mbae niku ngajenge. Terus mbae niki mboten enten sejarah tertulis ya Mas. Tadi mboten saged nyeritakaken jlentreten anu Mbah Klundung. Mbah ten Jawi wau wonten situs nggih, mon boten Nek situse tasik wonten cuma anu mboten enten napa nggih tertulis niku mboten wonten. Apakah situs niku nggih keterkaitan antara Mbah Klundung ini? Nggih. Masa kehidupannya niku Mbah Klundung. Terus Situsnya Mbah Klundung ini dikenal sosok yang seperti apa, Mbak? Apa orang sakti atau pripun? Mbah Klundung niku nggih tiyang spiritual Mas, tiyang sakti lah istilahnya ngoten. di zaman kerajaan Nggih, Majapahit ya di kira-kira zaman ya. kerajaan Majapahitan nggih. Nggih kaya ngoten iki. Situsnya nang jowo. Mbah, ini makam siapa saja Mbah ini? Nah, niki makomipun Mbah Klundung sing kilen piyambak, niki sing tengah niki Mbah Putri, sing niku Mbah Gandrung.
beliau ini yang dua ini apanya Mbak Kluntung? Niki Mbak Putri niki insya Allah garwanipun Mbak Kluntung. Sing niki Mbak Kluntung niki Mbak Putri niku Mbak Gandrung. Mbak Gandrung niku insya Allah tiyang sing napa nggih sing ngrumat kados kula ngeten niki rumiyin Mbak Gandrung ya. nggih. Mbak sing seneng kali Mbak Kluntung atau Nggih sing rambut rumiyin. dari luar ada silsilah dari Tunggul Ametung, apa betul? Bukan niku silsilan duge anu napa gane sing niki lho gane pundi gane Mojokerto niku Trowulan mendhet dugi mriko niku anu lah Mbak Kluntung itu mboten enten silsilah dugi mriku. Ini batu nisannya kan Damel batu bata Mas. Tapi nggih, Baru nggih biasa. batu bata kuno nopo? Nggih, kuno batu bata kuno. Ya masih peninggalan baik zaman rumiyin. Niki di anu niki enten napa net ditaleni lho niki. Oh nggih. Oh batu kuno. Batu kuno. Berbakala, Nggih, jadi batu berbakala. nggih tasik ndamel batu bata. Batu bata zaman dulu. Nggih, Batu bata zaman dulu. zaman dulu. Ini ya pecah-pecahan. Ono lumpang bareng mboten ya? Anu Oh pipisan. pisan damel sambel iki lho Mas. Pipisan. Anu buat temuan ya. Bawah. tapi mboten nutum pun Mas kebat anu napa nggih niki Pipisan. lho niki Ini layak bareng Mas. nggih niki sing alawak sing nyar Mas niki lho benten nan bedane nek niki kan cor-coran Mas. Nggih, niku asli. Nah nek niki batu asli Mas. Pipisan. Nggih batu asli lho Oh. ngeten niki batu asli. Kan lebet mau wonten akeh-akeh napa niku. Apa kuno, apa angsal dugi mriki. Kula ndamel ki ya mbok. Wong kula rumiyin niku produksi ngoten nggih. Oh nggih. Ati mangkane kula nek mendhet-mendhet ngoten niku mboten waduh wis kersane cek enten barange mbae nggih iket barange mbae kula wis mboten ngurusi kaya ngoten-ngoten niku. Cek tetep dados napa nggih mboten purun kanggo barange tiyang lah. Wis sami-sami tanggonane. Tapi enak akhirnya. Ada